iki abot sak jerone ngati nampa embel-embel lemantar Pak Salim iki. Mbah Min bareng lenggah iki ngresake duit 100 ngresake rong lagu siji ngidam sari nganggo bawa kang angka loro kembang rawe sing kudu ngaturke engko kembang rawe kowe karo Ayunita utawa Novita utawa Wiwin kudu penyanyi loro. Lah ning sadurunge kembang rawe iki dijaluk karo Mbah Min lumantar Pak Salim iki kudu diaturke ngidam sari. Mbah Min pundi niki nggih? Menika kang lenggah. Niku ndak Mbah Min plakas mboten nggih niku. Calon mertua aku Dek Min Mas tadi urung Mas. Wilujeng, Mbah. Kabeh kok di aku. Dek Ben kok Mas, saiki ya ora. Pak Pawuh mau ya iya. Ora nek iki tenan. Oh, tenan. Estu, Mbah. Nggih, ngoten lho, Mbah. Wong padine kuwi arep njaluk pitrah kok rumangsaku. Mbah Min ki gudange anu lho, Mas, wong seni daerah kono kuwi. Aja sembrono. Daerah Ketaprok, Ketoprak. Daerah kono kuwi. Nek aku ora sembrono kok. Heeh, Mas. Ya kurang brono. Bawane bebas mawon nggih, Mbah. Nggih. Pangkur mawon nggih. Wis tak atri pangkur Semarangan wis. Ya sing baku. Larase pelok 6. Iya, Mas. Ngaturke pangkur. Pangkur. Pangkur anu, Semarang. Derek latihan nggih, Mas nggih. Mas Erin. Mingkar. Mingkar mingku. Kanugrahan Mbah Min mboten sios kagungan mantu Mbak Lupi. Kok kanugrahan iki? Lah iya no, umpama sida dadi mantumu genah ententean Mbah Min mbok gojago lurah wingi. Dadi kuncine anu pesinden ki nek swara ngono to. Piye, Mas? Nek swara nek metit ngono ki oh saya gede saya oh ngono to. Ngempet ta, Mas? Sinupa sinu kareta. Sinden ya anggar swara metit enek ning mengkap-mengkap. Apane? Kaya arep bledus-bleduso. Pas mrekretar kok wong nyanyi iki kanggo teknik lho, Mas. Lah iya no. Pakartine ilmu luhung luhung kang tum kang tumrap ning tanah Jawa. Mlorot aku ketok iki. Ning tenan kok, Luk. Kowe iki tenan. Piye? Persis jebles ora tak ilang-ilange kaya nyanyi kanca dhewe. Sopo, Mas? Ning saiki wis sida jati. Sopo kuwi? Wis enak. Lah kowe nek arep nyusul monggo. Sopo? Oh, ngerti aku. Penyanyi kanca dhewe iki. Penyanyi kanca dhewe iki biyen enek ning kaya kowe kuwi ning ya kuwi saiki katimbalan utawa sida jati. Apa tenan ta, Mas? Heeh. Oh, nggih bengi syukuran kok isan kok. Agama agama geming aji
mimpang saka mboke tenan. Nggih Mbah Min nggih. Padahal mboke nek nyuwanten niku nuwun sewu niki niku mboten mengoblas lho. Hah? Ter ora ubah lah kok anake kok adoh ra jamak. Iki sing asli, sing kleru iki Mas, sing kleru asline matamu kok Mas. Kok mataku? Lah kok wong ana nyuwara kok mbok mati terus lho iki lho. Lho jenenge wong ngrasake kok. Kowe iki tak kandhani Mas, dek ben yo ana MC ngene iki Mas, saben aku nyanyi di mati. Kowe nang endi? Lungguh dek. Neng goyo lali. Oh. Jenenge gendul. Heeh. Kae bareng ngono wis jatuh cinta karo aku Mas. Ngrasake polaku nganti mati saiki lho Mas. Oh, kuwi neng go lali. Heeh. Lah aku neng Purwodadi Grobogan kok. Oh, tak pateni sisan wis suwe. Manut no. Wong kowe aku iki ngerti kok kowe iso mateni mesti iso nguripke kok. Oh, kayak ngerti Mas. Oh, ngerti. Berarti nekmu mati urip piye? Wanita sejati kok. Wanita sejati iki piye? Lho, ya kuwi mau. Yo. Apa Maslina Thank you.
kari siti. Kari siti. Oh, dadi wis arentek iki dicepetke. Dicepetke. Ayo, yo. Ben dambah. Lho ngono ku cah. Penyanyi sing ngerti iki sing pengalaman nek wis arentek. Iya. Dicepetke.